Iya. Purwodadi. Aduh kok kene. Lho, Kotane. sing dadi bukti lan nyatane. Putih lan nyatane. kebo sapi sing digugu Kelohane. nek menungso. Entute. Alah, duh. Omongane Omongane jajare entute. Kowe aku mbok bolondrokno terus. Ngemse ora teru-teru. Oke. Mergo aku ngemse jaremu kabeh wis teru. Iya. Buktikan. Lagune apa? Gelang alit. Lha tak kae lagu gelang alit sing njaluk sing digawe. Iki lho jangan sing nyanyi. Ayo, Ayo ah. Lah wis mana? ganti. Lanti lem ngemse. Entek lagu gelang alit sing njaluk sing digawe. Sing nangnya Rokim. Lho. Ya ayo ah, Pak. Lho wis ngono. Lho lem ngemse iki ndi? Ngemsi ku apa? Kondo-kondo. Lah aku kondo ta ora? Lho. Ini gelang alit mang jalukan sing nyanyi. Lho Rokim. kene ora iso to dipasang ndak dasi Pak Disendor ya. Ben jejer karo iki. Kokon ngemsi kok iso kaya genane kenduren. Dadi ngemsemu ki ngono ku mau. Lho, tapi kan gak teru-teru. Ning umpama aku teru kaya kowe mang apa ya payu tanggapan? Walah 3 sasi bahkan 5 sasi full Tanggapane. ning rumah sakit. Wepru cah nom-nom kowe. Wong edan lho. Satu lagu. Gelang alit. Sopo sing Jaluk nyanyi? Bawa. Sapa sing nembang? Joget Deng. Aku nek gelang alit iki kulino. Kulino. Lho, iso lali aku. Jajal gelang alit. Moga-moga. Saya tak senengi sampean bengi iki siji. Madhep Rono. Napa? Perkara kulinane meng. Iki bokong lem nyumpel. Silikon. Disolikin. Iki mau yo jane budal kenceng, Pak. Lah terus. Lah aku mau kan ngenteni ning pinggir diesel. Lah kok tak nggo lungguh lebar separo, Pak. Blenya iki kok plastik ya? Elastis. Plastis ya. Gelang alit. Nek gelang alit mau pripun napa? Mbak Nyi Liti. Gelang alit itu sing piye to, Pak? Alah gelang alit iki sampe iki lho. Gelang alit. Oh wes. Enake gelang alit kecut Pasangan temi. Iku jenenge sambel kemangi, gregeten ae aku. Bapak Ibu menawi badhe ngersake pentol bakso monggo. Iya. Adikku iki. Pak Edi bengi iki nanggap Upin Ipin. Betul. Enaknya ayam goreng. Wis jarke rasa nganggo ya. Sop Yusuf nek tampar sop iki lho lato-lato muncul sop. Gelang alit monggo. Mambiat mayon Oh, sinden makane. kaget aku. Aku rumah saku kepruk mau ya Mas. Kayak Jason Salto sih. Kayak Jason Salto. Kelingan ngepruk Dik ne. Ora asline malah kowe ayu nek ngene lho anu hek. Aku dhisik tau saltoe ora balik lho, Pak. Iya lho. Nyantol ning dhuwur, Pak. Dene nek kene kaya nek neng Jakarta kan si manis jembatan Ancol. Lah iki si manis jembatan Kenduruan. Saya aku kok lagi nyadar. Nyapa? Nek Mas Hengki apik, nadan gundul wedakane rata. Iya, iya. Lah kowe wedakane kok separuh to Pak mau. Lagi nyadar aku sumpah lho. Lah aku mang ame dandan malah listrike mati kok. Ya terus batok tak tempel. Sampeyan aja ngenyek Mas. Mbok Mas yo ngene iki. Pak Disendor ki Mas yo sirahe kaya ngene. Iki kanggo petunjuk arah. Dadi piantun kendure nek ora apal arah. Mong nganggo peta buta iki kenek. Etan lor kidul. Sampeyan rada ngendek, Pak. Nah, iki padang-padang ngerti ora iki? Ah. Iki alun-alun Tuban, padang-padang. Alun-alun Tuban. Sebelah kene iki. Nah, Keren. iki rada apa enek rame-rame iki? Pasar Jatirogo. Oh, Jatirogo. Para rono Iki sithik. rene iki enek anu peteng-peteng enek rada delenyek titik iki. Ya, iya. Ya iki mamer kene iki, Pak. Aku iso manggon ning ndi lho iso. Acur, saiki ngalih pasar sapi. Oh, pasar sapi ya. Apa pasar sapi Oh, sini yo apal banjir kok. kan. Lah iki dulur-dulur kono kabeh. Iya, Mas.
nek keyote. Yo ngono kuwi, Pak. Senggane ngono kuwi nek Banyu. Suarane gending pelambiangan nyerambiai Nuswantara Banyuwangi kok banyu urip. Aku kulo mangan sate. Kono wetan segara Kulon gunung etan segara. lar lan kidul alas angker kang kaliwat liwat pelambiangan aja takon susah senang henti songgo Gending sing digodhingi ya iki wayah pinu mos diluk ya. tianah endah ku melareng tanah endah ku melareng Tak terus nih. Taman Makam Pahlawan. Kok iso tekan makam Taman. Taman Sari. Oh, Taman Sari. Taman Makam Pahlawan. Taman Makam Pahlawan Gua ngubur kowe kono. Lah kuwi eling-eling. Aku tiwas melok ndredeg as aku iso tendang saiki. Jebule kok. Lah dia kan padha reca pendung ning ngarep ya to, Pak. Wong loro. ku melareng ku melareng ku melareng Taman Sari Nuswantara Jegere Pak Edi. Kendangane Mas ya. Kendangane. Tak tungdelang. Ning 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 ning. Kedangan apa? iku Kedangan apa? Aku sesuk kok mangkel aku. Sambel kemangi. sambel kemangi Kleru Mas Pak. Hop. Lalit ya Mas. Lah ngalet nek sambel kemangi. wong edan Aku apalku yo kuwi tok kendangane. Sengki rande rambut aku tak yo rek. Yo, gelang alit. wis kelakon semene lawase ing sayariko kepiani semono semindiani
yo seneng Ya oh. Hey hey hey. mendahne yo senenge ati ketemu rendin memburi kelangan tenterici som sing lali tumekan merpati som sing lali tumekan merpati Mas Hedi wis diaturi. Mas Hengki ngaturke panuwun kalih Mas Hedi. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Edi sekeluarga ingkang sampun nimbali kula kalian Kanca-kanca. kanca-kanca. Walik nimbali Wahyu Manggala kalih kula ngono lho. Nimbali Wahyu Manggala kalian kanca-kanca kula. Kula wetok-wetok kanca jojak. Sampun nimbali kula tok liyane rasa dijak. Toke aja. Toke aja. Nimbali Wahyu Manggala kalih kula Hub. Sampun nimbali kula. Hup. Lho ya. Angel ah? Angel. Andani. Sing wigati wis matur Wis nuwun. matur nuwun, Dik. Amanah wis diatur. Amin, amin, amin. Ugi sederek ndedonga dumateng Adik Yusuf ingkang sampun nindakaken sunah Rasul nggih Amin, menika dikitanke kalian Bapak Edi muga-muga dados laring kang soleh guna tumrap bangsa agama bekti marang tiyang sepuhipun Allahumma amin. Amin. Iki kok bendang anu tamane kok ditokno. Oh ngaten. Yuk terus kelakon monggo. Saya kepenak ning kok kosong terus
Penyakit teko lunga ya kok angel temen. Aku malah mesakno anakku si Sentanu. Budidaya anggone goleki tabib kanggo bisa mareni penyakitku. Nek kok ya ora iso mari. Iki mau kok suwe temen lalu. Sampeyan iki awake lara. Mbok tinggo turun. Aku ra iso turu kok Le. Saben arep mapan turu. Aku mung tansah kelingan kowe. Kelingan marang simbokmu suwarga. Pak, sing wis ora ana rasa dipikir. Wis gedhe pangapuramu yo, Pak. Rumangsa tepung gelang nggonku golek tombo kanggo bapak. Ning Sentanu durung entuk. Durung entuk tombo, durung entuk bobok kanggo bapak. Sentanu tak kira tanpa guna. Kowe golek tombo kanggo bapak. Aku wis rumangsa mopo Le. Penyakit yo ana yene angel marine. Bapak ora usah mupo sing kaya ngono. Ning donya iki sing tak duweni mung bapak. Sakwise ditinggal sibuk ya, Pak. Tak jaluk bapak ora usah kandha-kandha sing kaya ngono. Sentanu iso nyawang bapak wae Sentanu wis sedeng. Sing tak duweni mung sampeyan, Pak. Kano aku njaluk ngapura ya Le. Saksuwene kowe urip karo bapak, kowe ra tau urip mulya, kowe ra tau duwe seneng, wisine mung rekoso. Bapak ora usah mikir Sentanu. Patut Sentanu iso gawe bapak warasan meneh. Sentanu wis sedeng. Lamun to Sentanu saben dina diejek lawan kanca-kanca. Wis dadi Sentanu paling Bapak iki yo mikir Le. Lara yo ana ayene rana marine kok menawa. Larane bapak iki wis ora iso mari. Mula aku ora bisa marisi kowe apa-apa, kowe ngerti dhewe to. Bapak wong kere, wong ora duwe apa-apa. Ning siji sing tak duweni. apa Bu? Aku duwe piantel. Wis tak sempetke ning gedhe buri Le. Mbok menawa iku bisa dadi piantelmu. Bisa urip mulya. Aja kaya bapak yo Le. Bapak mung wisane ndonga. Muga-muga anakku bisa uripe ora kaya bapak. Uripe bisa mulya. Walinge bapak bakal tak eling-eling. Ana yo gedhe guri Le. Kae Kyai Slamet. Aku lara kabeh awakku.
Iya, selamat, Pak. Pak. Bapak. Kondi dalah, urusan sama piye. Golek luyur wae ora midatekke wong wedok. Aku iki rumangsa kasepen, Kakak. Dadi aku salah. Ya lupa. Nek aku ngluyur salah. Ya lupa. Sing salah iki dudu aku ning kowe. Kok bisa kowe ngluputke aku? Kene apa ora? Omah kok sepine kaya kuburan. Iwas aku duweni bondo donya akeh. Ning kowe ora iso menehi turun karo aku. Gede cilik kowe ngluputno aku. Kene apa ora? Sing luput ya kowe. Ya kok iso? Wong lanang kok ora iso gawekno anak. Lha sing ora iso ya kowe kok banget. Ngene lho, Kak. Kowe iki tak pindakno iki sawah. Sawah. Iya, sawah sing gaceken iki lho. Kurang ajar. Lah napa? Kleru iki panemumu. Tak ibaratno sawahku sawah sing lo. Esuk ditandur sore tukul, sore ditandur esuk tukul. Mbok menapa? Bibit sing kok tandur ning sawahku kuwi bibit gabung. Ngerti ora? Kowe ngenyek bibitku apa? Bibit gabung. Kowe iki aja maidu paculku bengkong bibitku bibit gabung. Oh, bibitku tak tandur ning kali ombe urip loro iki kok amen kok. Ngono. Iya. Entolo kowe ya. Lah napa? Wong lanang kok tumindahe sak karepe dhewe. Aku ya luwih dene iso. Iso kowe sapa sing gak iso ngekno anak karo kowe? Ngono. Kowe ya ceken ora iso. Tak jajale karo wong kene iki. Jajal. Aja. Ya kula kok. Ora usah tukaran ae. Aku kesel jaba bondo donya semene iki pamane aku ora duwe anak. Gen dijarah rayak tangga teparo ora apa-apa. Tak kekno sing melarat. Lah, kok. Aku njuk mangan. Lah kono ning mburi aku wis masak. Tenan to ora? Ya. Arep meneh kabar karo Mbok Lek. Kabar apa? Bapak ninggal. Bapak ninggal. Dulurku tuwa kakangku mati. Dek kapan? Pitung dino Lek. Ayo yo ngono kok ora kabar to Lele. Mergo jutek pikirku ora ana sapa-sapa. Kanthi aku kelalen meneh kabar Mbok Lek. Wis sing sabar. Iki saka omahku.
Mbok lek nek apikan wong sugih ngerti porakane ngeleh akeh dijupuk mangan. Les tanemu. Ah iki ya ngapurane. Cuma aku ya masak opor ayam, ning ayam entek dipangan Pak Amre kali sego karo digetok. Ora apa-apa ya. Ya aku tak rumah tak suke ngombe karo tak dadarondok ya. Iya, Lek. Ah. Wih. Jebol iki mau ana tamu to. Wah, kaya tamu sugih kok nyonggo piring goreng. Marep kok. Teko ora kula nuwun iki omahe kakek ama piye? Kowe kok rene iki malah apa? Nek kabar sampeyan. Kabar apa? Bapak meninggal. Bapakmu mati. Bapakmu bongko. Lho nek umat kok mati biasane ora tau mati. Aku yo mati, Lek. Dadi terus nyoba piring iki rumangsa warung apa piye? Botenku ngeleh kok, Lek. Kowe lesu. Iya. Kowe ngelih. Mau roman panggang ayam. Ora, Lek. Kowe pengen mangan? Iya. Iya, Lek. Pengen tak bilang apa ora? Enggak apa-apa, Lek. Ora apa-apa aku ora duweni anak. Kowe tak anggap anakku dhewe tak bulan gelem. Mangat sing amba to. Iya, Lek. Mangat. Mangat piro? Mangat. Pedon. Beras sing ora kutuku iki nganggo duit. Ora oleh ku jaluk. Ora oleh ku ngemis. Beras iki aja lele ora pantes kowe mangan beras. Nek kowe pengen mangan teteng muluwe mergawe. Kowe bocah sing enom kok. Cepat ta nyawa. Sego tukang Pak. Nek aku sih ngeleh. Anu. Les, tanu. Kok kotor-kotor koyo ngene? Apa iki kok golek piringe malah ning kasar? Sego arep tak pangan. Ana kucing mencolot aku kaget, Lek. Berarti iki mau disamplok kucing. Ya wis iki diombe dhisik tak cukuke sego malah ya. Iya, Lek. Iya. Stop! Kowe marat aku luwe. Kok bisa goblok ning kene ae. Ape ngombe, Lek. Kowe pengen ngombe? Ngombe banyu iki. Iki mono banyune wong sugih. Ora pantes kowe wong melarat ngombe banyune wong sugih. Banyune wong sugih banyu aqua. Banyu apa, Lek? Banyu aqua. Botole nek kaya fit. Kowe iki ya banget nek sing nyawisi iki mang bolehmu. Nek wong melarat kaya dening kowe ora pantes ngombe banyu aqua. Pantes semi ngombe banyu keceren ae lho. Ning aku ngelak kok, Lek. Pengen lah, pengen ngombe. Iki lho, Be. Selanu. Aja duk-dukno dumeh Pak Lekmu iki wong sugih. Jur kanggo jujukan. Kowe luwe, kowe ngelak. Kowe marane meh Pak Lekmu. Kowe iki jenenge nom-noman. Isih dawa jangkahmu. Nek kowe pengen mangan enak, ngombe enak. Gelem mbok gawe mocok-mocok ngedos. Apa mocok-mocok tebang tebu? Apa golek rencen ning alas ra iso? Aja baleni nek. Minggat. Les, tanu. Gede pangapurane ya oleh diombe. Banyu ya kotakan iki. Utah iki mah samplok kucing. Lek, Piye? sepurane aku ngapusi mbok, Lek. Kok cepusi piye, Sur? Satrane sego arep tak pangan mau ora utah
Lek. Bisa bojoku kan harjo bondo. Iya. Wah, ya kok mentolo karo ponakane. Banyu Kok iso koyo ngono? yo disiramno. Banyu ki koyo disiramno kowe. Wong lanang kok koyo ngono to mindake. Lek, ora aku siji-sijine kok satu kloro koyo ngene. Jane ki mau teko kene arep nyopo to, Le? Arep nyilang duit. Nyilang duit. Kanggo 40 bapak. Aduh ya. Ngene yo Le yo. Yen duit golek ki ora duwe mergo ngerti dhewe. Paling warjo bondo kuwi bener sugih nang nyengit. Sedina wae aku diwenehi duit kanggo bojo ki wong 20.000. Saiki ngene, aku duwe ali-ali lah. Kok bodo ning pasar ya, pasar Adi Saleh kok. Lah engko nek tok duit kena mbok brokoi wong paham ya. Yen koyo ngono aku tak pamit yo, Lek. Ah wis hati-hati ya, Le. Aku delok makro ya, Le yo. Yo, Lek. Sing hati-hati. Ojo ngerti Pak Le yo, Lek. Delikno ning jero. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep balik. Balik. Ya balik yo mes sapa? Balik kok ora pamitan. Wis sampean. Ayo. Balik iyo pamitan. Rene, Wis tok kalah bali wis sore. Bali wis sore yo wis sore. Bali. Rene, sing kok gembel apa? Aku ora nggih apa-apa kok, Lek. Kowe ora gembel apa-apa. Ora. Adaane wong melarat marane wong sugih mesti arep maling kowe iki. Ora kok, Lek. Lah kenapa ora? Iki apa iki? Apa ngene iki? Yali-yaliku. Lah kok nganti ning tangane Sentanu? Ngene lho, Kak. Piye? Nekane Sentanu ki marak kondo yen wong tuane mati, sedulurku lanang. Lah iki arep digombrokoi 40.000. Arep dari Sabianto duit karo aku. Dadi Sentanu iki mau butuh duit. Ah, aku ora duwe duit kuali-ali. Kowe kok ora kondo. Rene. Dinggo. Wenehi. Ya tak wenehi no wong butuh duit kok. Ayo wis kono. Oh, dadak. Dadak dodok wi lho. Ora sang lirik pripaten. Duit. Kepen duit. Iya, Lek. Iki sisa ngopi nek nggo mbrokoti bapakmu nggo ngancai bapakmu isih kuat nyandak iki. Kepen duit iki. Iya, Lek. Kepen duit iki. Iki lho tampan ora. Apa? Ponakane dhewe kok ya mentolo. Ora mek cipo. Nah, cipara idak ning kene. Najan kok aku ora duwe. Ning aku duwe jeneng diri. Duwe rasul. Najan kae duwe akeh. Ning sampean anggone menehi. Ora bedane mitak rasa. Mergo aku pengen nyak karo kowe. Saiki pale harjo bondo kena ngenyokino aku. Nang pola-pola ing jaman. Apa? Lamun to sampean kelakon melarat. Mlate sampean ngluwi aku, Lek. Ora bakal mati. Kena nggo tuku nyawer PK iki. Siap. Kowe Tolong kowe yo Kang yo. nek ana dhuwit mripatem ijo kowe iki yo. Ala ora pengen aku duit kuwi. Wong wedok boros. Nu. Pateni lah. Cong. Aku palemu lho, Cong, nyalo duwike, Cong. Tak kene kowe nu aja sebelah aku mateni wong iki. Nu. Iki pale yo. Kowe engko nek mlebu kuman. Aja kok baca aku. Lah apa, Lek? Lah iku nggo bendo. Iki lak bedone sampean, Lek. Iya. Arep nyileh tak nggo babat kayu, Lek. Benggo mek rencene etan kono. Iya, Lek. Ora benggo mlathak aku. Nggo mlathak sampean. Ngawur ae nek ana wali liwat ke omah ngawur. Ndang mulai. Get-get wong ora sida dibacok aku selamat. Malah ngono kok aku dadi kowe tak babah. Seneng kowe name dadi rondo. Iya aku golek nek sing nomah. Alah payu to apa sing ngambet kowe Ora sapa? aku senom, sayu. Tiba kowe wis tuwa, rupa prapokro, sing gelem sapa? Gaya mbiyen ora tak temu aku dadi apa kowe dul. Kene. Alah paling-paling dadi PK nek. PK yo lah laris tak kandhani. Timbang kowe bojo ngloro ati. Tapi Bener kowe sugih, nek kowe nyengit. Epen kono
donyamu. Sayang. Ora ono sayang-sayangan. Guyon aku. Loro atiku pun aku mbok sia-sia. Kenapa? Ponakane tak ibaratno anak. Aku ra ndek anak. Iya. Sing maris donyaku ya sentanu anak ponakku. Kok enak. Ning kowe wis nyanyi aku loro atiku ning kene aku njaluk pegat karo kowe. Kowe njaluk pegat? Iya. Alhamdulillah. Oh, iya ora apa-apa. Aku pegatan karo kowe. Iki lho ning desa ndi iki? Jamprong. Desa Jamprong rondo-rondo do antri karo aku. Antri karo kowe? Iya. Ah, didungi butuh iki lho. Kalau sing ning sor pagri lho antri karo aku mesti. Alah, jeblem. Andane ada. Nyanyi terah karo wae. Ana apa? Nyengit-nyengit. Alah. Maki, wis aku melu ngoko omah kene. Ndang minggat. Nang aku arep ndonga. Apa dongan? Muga-muga harjo bondo gelis bongkok. Bongkone ora karena lara, nek disamber bledek. Wong wedok ora tata. Bener ora pak dadi wong sugih kowe iki. Wong dijak urip sugih kok malah ndongakno wong lanang sing ora genah. Wong lanang yang ndongakno mati disamber bledek wong aku wong sugih. Bledek iki wedi karo aku. Saurunge bledek nyamber aku. Alah tak do iki lho, dek bledek. Aku aja samber iki.